turut kono dulu ngono lho Pak. Ayo ben iki aku diterke tombok nang nikah karo Mas. Broto. Lah niku nek cobi jenengan, nek kula kledekne siji ngoten pripun? Kula saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Nggih, maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Nek ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggal nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki mung laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya iya. Cek. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah ngono tak duke. Loh. Nek mboten kualek niku. Lho, kudune lek medhun diunggahke. lho, rak tak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunan tak unggahke kok kene ketok gregeten kemule tak lempet ngoten. Ayo mas ketok kabeh no, Pak. Ane ra ya aman nggih. Niki ngisuk kang dalu bali Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang apake saya gedhi. Niki mboten gedene biasane niku cilik niki tempat jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lha karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampan jak mung pisan kepethuk kok sampeyan. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh, pinter-pinter kabeh. Saya karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh iya melu ta, Pak? Melu. Tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Nek kene ta, Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Nek anake kula job tanggal 10 ning kali pancur siap, tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Ayo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, tenan. Ngen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih kok piye sebelum pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Nggon kamar mandi? Heeh. Ben piye? Lah kok nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun. Bang. Iki mesti modusnya bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi kok nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni cret. Wah. Ning angger kowe karo iki mlebu tak gedhekke. Soale niki celemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Sedang ya Pak, ini sowan kene. Bapak Ibu, ini kula sowan kaping kalihipun. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekali. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye, Pak? Iki kowe ngerti sound system? Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik.
Ning suarane lho, salone piye? Salon ki isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Maksudnya? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko ngayal. Oh ya. Nggih tembetange. Biasane ra ngoten niku. Nggih leres-leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Menapa nggih? Nggih, saestu kok mau diantu-antu kados pundi sepados jenengan terus Mbak Tati, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kalipancur mriki. Nah, pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora. Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? Amin curahan got. Nggih. Ngawur kaya Curahan got lho. Ya ora payu. Mulane ku dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono kok ndak nyenteri bapakne. Pak ndonga Pak kangge Iya. masyarakat ing Kalimancur. Nggih, Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Mugi tansah rezekine lancar nggih, rezeki ingkang berkah barokah nggih Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya Pak Amin. ya. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembodo ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Mbak Elisa pripun dongane? Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku Ayo, Dadi no. Elisa. Dobet pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saking gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisik ki arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Caping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan, caping gunung mawon. Kok campur yo ah. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo, saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang mbawani putra kekalih mangke sing jengleng jenengan. Geser, anu beres. Derek. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang kona Ayo Mbak. ayo mobil kok malah keteprek Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. sae ya Agus apa Lah sapa? ngawur Sinten Pak? Sinten? kenalan Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas bengi? Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Tambahi. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangan, kek mangan apa? Kek ya ngene. aku wis mangan lho ngari jelenge kok Balen ono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing balik kaya apa? piye Caping gunung kuwi lho saben bengi. lah aku wis saben bengi Wah, mboten kok di daging. Oh, ayo Pak.
Konang. Konang Mas, Oh iya. konang. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tua. Nah, bapak iki lagi mumbul lagi ngono. Tibane iki mak jelek ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Kok neneng sing nyawar tak 15. Wah. Molah. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi yo. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Pak Siri kukul ya Mbah ya. Lah umume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang ngisor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yang memanjang Suarane anakku sing siji. mengkaro pindah Mbak. Oh ya, tak go nyongkrok kukule pindah. Pak, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gegek kukul kabeh, Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? tak kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo, rasa nggo efek ngono. Iya. Ya apa cepet. Terus Pak, Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku iso coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ngene lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang lewat. Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Se aku ra iso le. Lambene ngisor ki leboke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene dor, Oh, kene iki isor nek ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Kembang lewat. Lah ibu-ibu iki do guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rezeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Aku ki mau muni kembang wae, ngono ki iso gawe teras iso Iya, iso teras. Wing mergo kembang wae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Ya iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Oh, iya, Pak. milih lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Rek, lah jare iso berkibar. Ya ayo, Ya Tin, ada Tin. Mengah. Mbak, Piye to, Pak? Ayo. Pasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan?
Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono kuwi gawe cerdas-cerdas tenan. Mas Angkara pakai Saya jenenge Mas Heru, Mas Kres, Mas Dedi, Mas Jak. alah koyo Kemeruh. Kemeruh Pak. Mas Kris barang sing Lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Oh, ya teguh kuwi ana. Nadirin, Parman, Wagiman, Giyo. iya barang to. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur tok bener kok. Mayo. Bagian iki Pak, bacot iki Pak. Nggih. Sapitan. Pacitan. Piye to Pak? Pacitan kok Pacitan Pak. Lanjuane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki Pacitan ora kok Sapiteng. Ora urung ya ora ana. Ora urung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, Pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire yo entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tega wis sapi. Pacitan. Pak, sese mana tumpak tinting klik kenapa tuh Pak? Iya. Pak aku kayak krungu klotok kene apa tuh Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku delok bajingmu Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh joget kok klotok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Nggih, biyen nggih. muni panas iki wong Nggih. sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang zaman Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Bawa ku ora dicopot muni panas ngono ya. Wah. Akhir rampung bawane gek idu. Ngono. Gilane. Nyanyi ya, Cak. Mula biyen ki ora ning pemerkosaan. Oh, Lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora aneh wis. gila ya. Agene wong lanang nyedakno susu ngokok ngakangmu ngok. Mboten niku sinden sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lah mboten to. Mboten nek sampeyan ngokok ngakangmu. Aku wong ego akak. Mbokku ki ngongkon aku ling undang kaku kok. Piye? Kalau ya ora kamu susur. Nah. Aku kok. Aku Kok aku kok. Gak aku. apa kuwi karepe? Kok nasul kok. Wah. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ya, Mbak. Oh, niki kajenge parian menyambut gawe. Ayo. Ayo. Dicicil milih mangan ayam panggang mau. Ayo. Karo guling. Ayo. Iki aku nang endi kono nutupi kamerane. Tapi saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Iya, Sundari. Coba yang dongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, datul kelelekan ya. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur kukur
Wah nek kuwi nyemoni. Mula larep nyindeni adusa to, Tik. Ya. Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga Kalipancur. Heeh. Tansah kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya lek ngamini ngangge nada ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih ngoten niku. Lho. Lempen apa piye lho Mbak? Sae. Bekasi, yo selanjutnya. Monggo Bekasi. Nggih. Mangan cucur Mangan jujur. cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat Kalipancur uripipun bagya malaya. Allahumma oh ya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek ancur kowe engko mesti. aku kono Untuk pada. Nek sing keri dhewe ki Kowe sing mesti arep metune sing pelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? kok iso? Lek ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Dilapi ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa Kalipancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono digawe cek ngono. ya. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di dhuwit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Masyarakat Kalipancur sehat sedaya. Allahumma amin. ngapunten Mbah obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Ya. Gudi. Oh, Beda iki ya. wedi. Liane ora-ora kok idi iki ya iki. Coba. Wedi jebul kukul ae. Ngene Mbah Walu ya. Pindah. Anak kukul kok pindah-pindah. Ayo Nduk. Wedi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu to. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah kuwi ngeres ora. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Yo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Ana sumur. Wes dienggo ra sida aku kok ndak jalan aku ya. Apa tiap? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Ketok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kalipancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Lisa. Ayo. Apa ya? Ayo gantian ur kowe ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh, lah dadi aku bingung iki. Ya oleh Pak karepku ra Ayo. tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Banyu nek kok. KTP. Hingga bebas. Iya iya iya. Warga Kalipancur piyayinipun grapyak semana alus-alus. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo Mbak, dhewe. ngapi dhewe Mbak? Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes.
mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawai ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik largo monggo. Lah iya bro. Panas udan panas lengaleng sampai gunung. Katin. Maksudnya piye iki tulisan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang jula-juline. Tangkap ngono lho, Pak. Tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak cek kok. Napa? Mlayu-mlayu mergo nguyak walang, melompat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ana-ana. Ngono kuwi lek mung guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika monggo dulur sareng-sareng sami ladeng mugi tansah pinaringan kalih sandeka linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu ayo kabeh karo mesem gotong royong supaya desane cepet aman. Nuwun sewu niki Pak Lurah lengarake rakyat mesti lurus dan berarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane kemari nuwun sewu Bapak polisi nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo kabeh wong sing padha menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah bapak camat mesti bae ngateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lan nutuk sewengi monggo karo bisa mikir kepiye nasib santri saya abot meneh ngono sing dadi guru ling nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu guru kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat
sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayem tentrem mergo kebakane emati ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir la perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggur disawang katon alam Oh, iso, Mbak? Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung loh Pak. Nah, Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. Nyebut meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane anggane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga aneng wong negor kayu ra nembung RT aneng wong DMN RT DMN iki apa? Di mana RT RT apa nang ya sing durung ngono kok sing durung mau ibu-ibu jilbab ana sing durung Karang Taruna. Oh Karang Taruna Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Sing ditangga saiki iki sakmene iki ana piyaga, Wis piyaga ngene Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah ya. Sinden. Nun sewu lho Bu Gasi. Aku sing paling tak medeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lho nek ngundika anu ora sarana to ngaling-aling Bu Gasi. Ngaling-alingi Bu Gasi. Ora kok Bu Gasi yang kono lho. Ya ora apa-apa nggih. Ngapun meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik ana sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono nggih. ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan ning nggon padang. Ning ngarepe mingkelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean iki cok bayar dhisik dadi aku mlaku iki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib ya tertib. Nggih matur nuwun. Iki nek jula-juli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selek. Ditutup. Nggih niki mau dibacutke. Nadyan wadon sarata suling masuk langgam sampai dulu.
dan Madangkara. Wah, ono-onone parah ya. Semangat ya Mbak ya. Semangat. Nggih. Niki wonten nawala saking Bapak Sutriyoso. Nggih. Ngersakaken tembang pepiling prawalayar gugur gunung selendang biru ingkang nembang Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bocangik bulimbuk sugeng ayahi jejiban mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala ngantos mugi tancep kayon. Saking kula Wastu Kencana nyuwun dandang gula kanthi sandi asma Kali Pancur Bersih Desa. Anggitan kula piyambak nggih. Mangke dawahipun ninggal katresnan. Nggih pelok berarti iki. Nggih. Tapi Mbak. Nggih. Sinten iki? Nggih, sinten kemawon niku patah nggih. Oh nggih. Iki sing ngreptop nyerane Ki Dalang. Oh sanes. Sanes. Niku lho. Nggih. Piye to Mas? Kemeruh jenengan iki. Mas nggo kacamata barang kaya jek kleru lho. Ketok ora tepak. Ketok ora. Tulisane munggah medun. Loh, Jane kok ya ngopo dadak kacamata barang. Iki kacamata pembesar. Lah nek pembesar kudune malah cetha to. Lah iya iki gluk es dadi es batu nang pawur. Lah dene kacamata pembesare nyawang apa-apa dadi gedhe lho, Mbak. Lah nggih kok iki mbiyen digo aku turu karo bojoku pisanan nganggo iki bojoku kelakupan aku mlayu kaya duntal boyo kaya. Iya. Nggih. Dienggo bojoku nang pasar ya nggih rugi. Oke rugi piye? Lah kacamata iki to. Teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Yen ra tau ngage kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten nate. Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungku aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lha kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ya ya. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki ya nek wit kambil iki. Ndi to wis Iki. agak Pak. Oh cagak teratak. Sane lho. Iki tak nggo nonton Tatin iso Ngapa? omah. Aja nonton aku. Apa? Lah wira ngangge lu pembesar wis gedhe kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Udah banget. Ah iki kaya gapura kota. Nggih, mangke. Monggo menika nariopan iya wacanen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang Ini ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur Oh, juga iya. eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh. Mbak Winong iki kan bacute lah ninggal katresnan. Oh iya, biasanya ini Mbak Winong ninggal katresnannya. Barang-barang sini aja bareng. Enang, ayo. Ayo, Duk, ayo, Duk. Bacute kuwi. Ayo, Duk. Karo Mbah Waluyo ben rada istirahat mergo bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo Duk, tak tulungi. Ayo kene aku. Lah gaya nenek karo sinden ayuwe lega gile arep nulungi lho. Kene. Ah, Wong kaya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. minggu sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Medunan Duk, aja nang dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, tak tenang toh. Bacutke terus ninggal. OTW lo sabar. Nggih. Beda ayo pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih wutuh kowe iki pupuran lagi 5 menit angger nggo kedep dor rontok. Ayo ben no. Beda yo. Lek Iya. pokoke FIFA Bagor. Nggih. Ayo, nang. Wah, aku nek ndek anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngopo? Terus Ur takon liwet tok ki takon bawa ning andringku wis. Lah piye yo wis kaya ana lawe apa? Wis kaya lawuh gombal, anu lawuh empal wis. malah gombal. Ayo. Ya piye gone do imajinasi. I ya. K A A. Lah aku ora moco sing gowo dheke yo.
Arep ketularan Mbah Waluya iki. Nah gombal. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lengo kowe iki tin. Lah piye mangan apa kone? Monceng ambu lengo contone apa? Ya oncor kompor. Wajan. Aku tak mangan dhewe malah. Wo. Malah Aku tak. malah asin lengono kuah monggo. Iki kok kaya keceh ta aku. Apa tambah kelas? Nggih niki panggungnya basah. Asine ora telung dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Lah tinggi ndeglang dan ditatung jerene mak cerit ngono. Terus Kok guyuhe napa? Apa sing sampe Salah. Pak Njerahan iku nek mboten semrepen. kali bar LI to. Kali bar LI to. Iya bener lho. Wolu sukune. Iki niki ijo niki KA yuk li. Nah. Barli langsung Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to. Wis melu sing ngarep mau lho. Oh. Bendong ngono lho maksud. Oh, alah ya ya. Li. Pan. Aja banter-banter sama wong telu lali. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi. Wis, yen ngajengan wau. Yen saiki sing bajune. Ayo, Pan Mbah. apa-apa. Bapak lo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa kon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kontul bares nek Elisa gandeng duwong Jawa ya kolobes dara bares ya rasane. Kok beda? Kok dadi ayo, wong. doro? Kayak golek selamat tapi Mbak. Iya. Pancen kudu bersatu. Cina katna ing kaesti. Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancur lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Pajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho engko. Mboten, Pak. Ya bibir-bibir koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Nyerempet-nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno rasa kesangipun neno bersatu luhuring bangsa sehki tansah jinangkung
Yuang Widi Desa Tantram Matur nuwun, elok luar biasa. Bajutke nggih. Ya, do pamerno, tak delok pameranmu kene. Dipersani gawe kacamata to, Teman. Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. Bar niki pramen jenengan. Waduh. Monggo jaranan. Oke, Winong Nawangse. Yo. Luar biasa. Sak lajengipun Mataram dene ing ratri menika badhe anggelar welampahan nggih suminten edan ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot Jembluk Warsiah katindakaken dening Mbak Elisa Orcarus Alaso Mbah Waloyo dados dingklik anu dadi Mas Brotonipun pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani glaring ketoprak Mataram matur nuwun. Sumini, anu suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Iku kleru sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh suminten, suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggone jen nanging aku ra tresna kelawan sliramu wong. Wes lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subroto. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antuk-antuk saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas?
Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to, Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to, Den Mas. Panjenengan menika Lha mung geret aja banter-banter wong ayu. salah nawon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika kok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kali jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna, tresna kalian tresna. Sambluan pas kukule. Endi ta kok Aja ndemok kene wong ayu. lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat pangan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng dar garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep mene piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah. yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, Inung kok misi timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangarupa pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kuwi jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem iki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cemplok. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tek. Bener kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lagi duduk suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi ta jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane panjenengan menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasur tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya men tanganmu tok to. Mosok gelas tok rangkul. Ya to? Ane gedhe cilik kok sing nganggo mes sithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek men sethithik sing kanggo tanganmu Kudu kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dom. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya? Aku wis dandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Soprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku ra ya ora masalah to. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya pitik kaya ngono lho. Se
iki cempluk kok ngendi aja tepang-tepang barang ya. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media yo ora ning ora tau ngerti aku. Biyen ku ora ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa. Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Lah piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Piye to Mas iki ya piye to jane? aja joroke. Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan ku ya kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho, aku Ngapa? Mau kan wis iki cemplok. Iki calon bojoku. Plak pluk cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi. Iki mau iki arep memper apa? Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep ngopo? Klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Ya. Dadi bedane, Betane. kowe wedok aku lanang. Kenae piye kok jane arep memer kuwi mau? Jane iki sing dadi bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya sapa jeneng sing ngomong iki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene weh. Ngene weh. Kowe ayo tak ulih weh. Kowe balik. Aku Kowe balik. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji iki penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kembang. Iya. Kembang Den Mas. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mah bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, Den Mas. jupukno. Ngono kuwi ta? Gek jupukno kembang apa? Tak jupuke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, cempluk aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu cempluk ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ora karo-karoan Den Mas. Kae dano. Ayo waktunya edan. Simbang. Tolong anakku. Walah minten anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa teh kok mlayu-mlayu ke jarang-jarang Oh. kaya ngono kuwi karo tumbetes elohmu. Kena ngopo, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sih mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra ceklo blas. Omong apa aku radong. Suminten kowe aja ngawer, anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to Pak? Iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana Pak omongno tenan
carane piye nek jane ki Suminten ki ora bakal karo Brata ki terangno ngono lho Pak. Ngene lho, Den Suminten, wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan ku mau isine Mbak. Hah? Neng kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi ceritane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk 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 iki mau batalke. Jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya ta. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki wong tutuk gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbok. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Oh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang kok? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane rasa nanggap kuwi to. Wah, aku diwangi golek ide Mas Roto. Golek ana Baik ya, Suminten, kamu weekend, Suminten, Suminten, mbokne. Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobok? Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh ganti. Wis tak dudit gek ndangkung tak dededekno. Pak, Wis to. kenapa aku ki tak ning ngene iki, Pak? Wis Pak, Aku mau- Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingon Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya iya. Tanggapke wayang. Pitung Iya. dina pitung bengi, Pak. Iya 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 iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng ngong. lek gendeng piye? Tukang iki lho. Karo si Kok gendengnya dipeksa? Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Anak-anakku kaya gendeng tenan to anakku wis Suminten. Ayo to gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki yo aku diterke to, Mbok nang Piye? penghulu ayo nikah karo Dimas. Broto. Arep golek sapa? Dimas Broto. Golek Dimas Broto. Yo ngene kono, Mbok. Ya ayo. Digoleki nang Golek Suminten, malah sing edan mbokne. kowe sida edan ora? ora diwakilke kowe. Belum. Piye to? Kowe ki edano, gek tak kancani. Oh, iya, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. keluar golek duit diwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Dimas Iki Dimas. malah Dimas Broto. Waduh. Dimas Broto, kula padha Panjenengan napa Dimas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya, Pak. Panjenengan napa Dimas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Dimas, Hah? delok duit. Asline Pak Trimo. Dimas. Mbokne. Piye Pak iki? Iki nek ora ndang tak paring usada iki malah ngombro-ombro gawe wirange wong tuwa. Ben iki mari piye Iki Iki ora edan kok ditambani apa ta, Pak? tak tambanane ku nek wis mari tak undangke Den Mas Broto ya. Heeh. Wis Lho, Pak. wis menang wae tak ungkuli cethen melengkung pucuk iki mesti bakal mari sak nalika anakku Suminten Mario Suminten. Wah, monggo Den Mas Broto. Wah, dobel. Wonten menapa, Bapak? Anak kula pun mari. Ketok ayu jenengan kudu tanggung jawab. Anu jawab. Broto.
menawi ngaten kula inggih nderek menapa iki dados kersanipun Bapa Warok. Kula ndobel mboten menapa-menapa. Anu abdine Broto melu lho, dijak omong lho, abdine Broto. Nggih. Brondol, ndi ngono? Kok brondol barang. Brondol adine Broto iki. Yen to aku dhaup sakloro niku nayogyane apa ora siramu? Ora to, ya wis. Apa wis wangsulan? Lah dadak kaya sing entuk tiket kae dadak. Wes Pak. Suminten kelawan cempluk kepiye wae iki wis dadi jatahmu, kudu dadi bojoku sakloron. Aja kuwatir, nadyan kowe iki tak dobol tresnaku padha wong ayu. Aku Senin rene, Selasa rene, Rebo rene, Kemis rene, Jemuah rene, Setu rene, Minggu prai ya. Neng puskesmas nggih. Matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun nggih. Mbak Tatin, Mbak Lisa saged istirahat rumiyin.